Wes yang sudah ikut memberikan acara pada kesempatan siang hari 4 Februari. Moga Bugis aja kan sebagai wis tak tukoke wujud tali sak kotakke saiki ilang kok ilang sak slirane lunga menyang endi tanpa pamit terang abari apa kowe lali karo aku iki kuwi wujud tresnanku cari kowe melu aku lah kok mlayu kurang larang pungkasane kowe ilang ning ngendi aku goleki tali kota. Padakane ati kali kota janji tresna bukan suci. Ada saya audio ada spot monggo Bugis. Sebagai promotornya yang dari kawasan Tempur Gilet. Halo, nanti goyang bareng di sini ya Bu ya. Oke? Di season kedua boleh. Biar wis tak tukoke jetali sak kotakke saiki ilang kok ilang sak slirane lunga menyang endi tanpa pamit terang abari apa kowe lali karo aku iki
monggo Bu. J monggo Bu nyanyi sendiri nggak apa-apa monggo. Tadi juga ada permintaan request dari dulur, dari tamu undangan ada Mas Tanya.